paku medang kawuyan ki karepmu piye? Kok bekakas pripun? Niki anake kula. Aduh, anake sira. Aku tuku kono kecantol rambute mbok edelake. Halo, Mbak. Lah kowe iki urung dadi kok wis metu ki karepmu piye? Aku Urung dadi kok wis metu. Pancen riyen niku laire prematur. Oh, Durung wayahe metu lair. apa lho? Rupane lho dadi kesusu metu. Aku diotosi bapakku. Makin kilo itenge, Mbak. Diotosi apa cuwil-cuwil to lae ngomong kabeh. jodoh sipakmu iki. Pas suwe tengerene bapak oleh endem. Duh, la nak mlebu. Ya ini Pak tuh aku diri apa ndase undul ah. Apa mlebu nu. Bul, wah diotos. Ora. Apa ini? Awas yang mlebune tak okot aku ngono. Apa to ayo iki terus aku didoni. Utek. Walah, yo. Mbak. Ndoro, Mbak. Udune wae. Ora apa-apa ning lungguh. Lungguh kok ya lungguh. Ya ora apa-apa. Mbak kok kene. Mbak. Kuwi nek blak candasem. Makane mbok enggak iki ya Pak. Mbok Yo ora mungkin. mbak ben uga kasih kene ya Pak. Ah, mbok yo sing cetha. Lah aku dikone lho. Sing angon sapa? Pak Inggi. Lah iki duwene lho Pak. Diem, san diem. Kamu duduk. Lho bekakas kaya ngono kok. Mbak kira pendhok paku medang kawuyan ki karepmu piye? Kok bekakas pripun? Niki anake kula. Aduh, anake sira. Aku tuku kono kecantol rambute mbok edelake. Halo, Mbak. Lah kowe iki urung dadi kok wis metu ki karepmu piye? Aku Urung dadi kok wis metu. Pancen riyen niku laire prematur. Oh, Durung wayahe metu lair. apa lho? Rupane lho dadi kesusu metu. Aku diotosi bapakku. Makin kilo itenge, Mbak. Diotosi apa cuwil-cuwil to lae ngomong kabeh. jodoh sipakmu iki. Pas suwe tengerene bapak oleh endem. Duh, la nak mlebu. Ya ini Pak tuh aku diri apa ndase undul ah. Apa mlebu nu. Bul, wah diotos. Ora. Apa ini? Awas yang mlebune tak okot aku ngono. Apa to ayo iki terus aku didoni. Utek. Walah, yo. Mbak. Ndoro, Mbak. Udune wae. Ora apa-apa ning lungguh. Lungguh kok ya lungguh. Ya ora apa-apa. Mbak kok kene. Mbak. Kuwi nek blak candasem. Makane mbok enggak iki ya Pak. Mbok Yo ora mungkin. mbak ben uga kasih kene ya Pak. Ah, mbok yo sing cetha. Lah aku dikone lho. Sing angon sapa? Pak Inggi. Lah iki duwene lho Pak.